Non sewu, dalemnya Pak Legiman pundi ya. Legiman ora ana tiga pe Mbak kene nek Legiman ngono. Anu kuntet ana yo ancane wonge ra patek gedhe Mas ancen aku. Sing mbeng anteng kok lagine apa ceke? Apa? Foto nek dompetku. Ngapa angel tarake? Foto nek dompetku lho, Nduk. Yo aku Madiun Ngawi Mbakku ngono. Sing foto nek dompetku iku lho yo amene. Wis yo. Pakai ponaturi. Iya, siap. Pak kuntet. Aku padamu lho, Pak. Lah. Iku wis jiwamu anake. Kowe iku sing mbok poreh iku ora apa-apane, amplope paling. Heh, nduwe gawe amen meng nguri wae. Dibuwohi amen dulur wong terus. Wamu, iki lagi tekan kono aku dibuwamu, aku digo. Iku mau sing anu Mbak Yuku melu kereng ora bakat. Iya Pak Kuntet dibuwamu. Aku kudu nguyuh mosok rantuk ngono. Apik ya, Mas. Saya. Iya permintaan dari rekan saya jarene mau apa nyanyi dhewe. Cuma nganggone katok karo nduran ora padha terus moh Mas. Oh, ngono. Gerimis melanda hati. Imo pemain voli lho Mas. Oh kuwi. Lah nyemes mustaka ndasem kuat pecah. An iki lho nduran. Anu wis mustaka ku ya jeneng ndas kuwi ada kok jelas. Lah ngono ana sira mudeng. Mbak Surah biasanya ramu dengan. Monggo, gerimis melanda hati. Kita jalan, bareng Sahara Musik. Dimanapun kau berada, kau selalu ku hati padamu, ku cinta dengan jiwa, tak ingin jauh darimu, rindu tiada terkira. Ayo Pak Kuntet. Wes kudu.